rohati arwahi abaina wa ummahatina wa jaddatina jaddatina wa akhwalina wa khalatina wa amamina amatina syai'ina wa ila jamil ustadina wa ila jami'al kuburna al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat masyarikil ardi la maghribi bari wa bari wajibaliha wa utiyatiha syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Oke. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanum maqbudah. Faruhunum nggih Kang, saged. Fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addil ladzi tumina amanatahu wal yattaqillaha rabbah wa la taqtumus syahadah wa man yaktumha fa innahu asimun qalbuh wallahu bima ta'maluna alim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubadu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibakum bihillah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha fayaghfir liman yasha wa yu'adzib man yasha. Saged. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Shadaqallahul azim. Wa in kuntum, kalau wingenane nerangaken utang piutang. Dipun terangaken bilih utang punika Gusti Allah ndamel syariat utang piutang niku tujuane mboten didamel bisnis utawa pados bathi. Tapi Gusti Allah ndamel syariat utang piutang niku tujuane damel ngekehake ganjaran, pados ganjaran. Wa in kuntum lan lamun ana sira kabeh iku ala safarin ing ngatasé lelungan merantau. Walam tajidu lan ora nemu sira kabeh katiban ing juru tulis. Farihanun mongko iku nggade maqbudatun kang den tanggepi menawi merantau badhe utang piutang sing diutangi nggih mboten wonten cara wontena niku nggih kepercayaane kirang ngoten juru tulis niku ngoten mongko akad gade niku saged dipertimbangkan, saged didamel. Niku syariate Gusti Allah gade niku mboten napa-napa. Penggadean mboten napa-napa.
Fa in amina mongko lamun percaya sapa ba'dukum setengah sira kabeh ba'don ing setengah kang weneh. Fal yu'addi mongko nekakno sapa alladzi wong tumina kang den percaya sapa alladzi amanatahu ing amanate alladzi. Kersane saged dipercaya terus pundi? Ndamel katipan niku, ndamel juru tulis cara sakniki tanda tangan. Fal yattaqi mongko wedya sira. Fal yattaqi mongko wedya sapa alladzi Allah ing Gusti Allah rabbahu ya pangerane alladzi. Wala taktumu lan aja nyingetake sira kabeh as-syahadata ing persaksian. Kedah ndamel seksi cara sakniki seksine nggih cukup tanda tangan stempel ngoten mawon. Waman lan utawi sapane wong iku yaktumha ngumpetake sapa man ing syahadah ora enek seksine ora enek penguwate blas fa innahu mongko setune man iku asimun dosa apa kalbuhu atine man. Kok sing dosa atine napa? Masalah atine niku nek seksine ora enek pikuwate blas iki kudu blancang mawon. Ah iki tak gondol wong aku nyaur balekne dhuwite nggih. Abote ramok. Ngoten saged. Cara gadian montore iso-iso niku enek angen-angen atine niku duwe karepan angen-angen gawa montore. Ngoten tok wis saged. Tapi ngoten niku pun wonten to. Nah, ngoten. Gade mobil bae mobile gawa mlayu pisan. Mulakno sing pertama sangka unek-uneke atine niku sing didosani riyen. Sing didurakani riyen. Wallahu tawi Gusti Allah bima kelawan apa ae iku tak maluna. Bima kelawan apa ae tak maluna kang lakoni sira kabeh ing ma iku alimun dat kang mirsani. Lillahi iku kagungane Gusti Allah. Ma utawi apa wae fis samawati kang ana ing dalem pira-pira langit wa ma fil ardi lan ing damalan barang fil ardi kang tetep ing dalem bumi wa in tubdu lan lamun dohirake sira utawa nglahirake sira ma ing perkara fi anfusikum kang tetep ing dalem ati sira kabeh autukhfuhu utawa nyamarake delikake sira kabeh ing ma yuhasibkum mongko ngisab ing sira kabeh bihi kelawan ma sapa Allahu Gusti Allah. Ngaten iki benjing niku tetep dihisab oleh Gusti Allah, dihisab ditonton di ning panggung ditonton karo anak, karo wong tuwek, karo dulur, karo gurune. Karo kanca-kancane, tanggane niku nyawang kabeh. Ngrungokne kabeh. Kalih Gusti Allah dihisab diparingi buku catetan ngamal ana sing nampane nganggo tangan kiwa, ana sing nampane gawe tangan tengen, wonten sing nampane ndamel geger sangke isine. Ngoten niku. Niku benjing sing slamet kalih Gusti Allah. Tiyang sing dirahmati Gusti Allah. Tandane dirahmati Gusti Allah. Ketika bulan Ramadan niku selesai kok mboten di ngapura kalih Gusti Allah niku ngalamat tiyang mboten angsal rahmate Gusti Allah. Naudzubillahi min dzalik. Ngoten niku.
bulan Ramadan selesai angsal pangapurane Gusti Allah niku ngalamat rahmate Gusti Allah. Lah tiyang sing ngoten niku wonten 3 sakjane. Setunggal bulan Ramadan, nomor kalih tiyang ditinggal tiyang sepahe dereng di ngapura, sing nomor 3 tiyang menawi diwacaaken utawa mireng asmane Kanjeng Nabi mboten maos selawat. Ngoten niku. Tiga-tigane niku benjing saged dados pengenteng-entengi hisab. Didhawuhi kalih Gusti Allah. Ndang kono diwaca buku ngamal catetanmu irih-irih ae. Ben gak diweleh-welehne. Iku Gusti Allah. Malaikat lho kok irih-irih to Gusti. Lah wong wis tak ngapura mosok arep tak isin-isin kelak ngoten. Niku. Ngoten niku. Bulan Ramadan usai bulan Ramadan telas angsal pangapurane Gusti Allah. Tondo tiyang angsal rahmate Gusti Allah. Ramadha yarmadu. Ngobong maknane, ngobong dosa, ngobong hawa nafsu. Niku. Obral ganjaran, obral pengapuran niku Gusti Allah waktu Ramadan. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-Qur'an diturunaken teng bulan Ramadan. Alhamdulillah niki tasih awal-awal Ramadan. Mugi-mugi saged dados semangate kula lan panjenengan sami angsale nglampahi ibadah, angsale nyuwun ngapura dhateng Gusti Allah. Nyapa to Gusti Allah kok gawe Ramadan barang, gawe poso Ramadan barang. Ngoten niku. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Supaya kula lan panjenengan niku dadi tiyang takwa. Dados tiyang takwa. Takwa niku napa? Ngelampahi perintahe Gusti Allah, ngedohi larangane Gusti Allah. Ora ana jalur mendekatkan diri dateng Gusti Allah sing luweh valid, luweh genah sakliyane liwat jalur takwa. Walaupun liyane enek dalan. Enek dalan liyane sangka nulung kanca utawa sangka pokoke jalur sing luweh valid, luweh genah usul dateng Gusti Allah utawa taqarrub dateng Gusti Allah niku namung liwat jalur takwa. Mulane Gusti Allah ndamel poso Ramadan setahun sekali niku damel nglebur dosane hamba-hambane Gusti Allah. Damel maringi ganjaran hamba-hambane Gusti Allah. Dicawisi swarga. Nek dicawisi berarti swarga niku wis diciptake. Swarga pun wonten. Wong dicawisi kok. Carane dos pundi? Ngelampahi dawuhe Gusti Allah. Dawuhe sing pundi? Sing wonten teng Al-Qur'an. Ditambahi malih sunah-sunahe Kanjeng Nabi. Ngaten niku. Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ya takwa neh ngoten. Pancen ya poso Ramadan niku Al-Qur'an diturunake teng bulan Ramadan perlune
para kawulane Gusti Allah niku ben tambah takwane. Ngoten. Fayaghfiru mongko ngapura sinten Gusti Allah liman maring wong yasau kang ngersakake sinten Gusti Allah ing man. Wayaghfir ngoten nggih saged diwaos wayaghfir. Kalau deres wayaghfir. Nek wong maca bacaane aneh-aneh pun sanggup. Ngoten wae. Arihanum maqbudah faruhunum maqbudah saged. Wa yu'adzib. Nek awale fayaghfir burine wa yu'adzib. Wa yu'adzibu lan nyiksa sinten Gusti Allah man ing wong yasa'u kang ngersakake sinten Gusti Allah ing man. Wallahu tawi Gusti Allah ala kulli syai'in ing ngatasé saben-saben suci iku qadirun zat kang kuwasa. Lano ngaos ngeten iki perlu. Sakniki aneh-aneh. Nang YouTube nih wonten Al-Qari'ah nek maknani yo demi orang-orang yang membaca ngono ku yo akeh pengikute. Padahal niku salah. Al-Qari'ah niku demi hari akhir napa sesundi ngoten. Ngoten iki. Terus wonten malih ngaji napa niku? Pengaosan tasawuf ta'awun apa niku? Hakikat ngoten niku wonten. Salate urung didandani, posone urung didandani. Ngaji hakikat ngoten. Insyaallah. Amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun wallahu maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hauli minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha wasi'at karami ya arhamar rahimin arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrijana muslimin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.